Bismillahirrahmanirrahim. At-Tadhiyah utai kitab nerangno tadhiyah kewan kurban. Syariat dan syariat nopo tadhiyah fisana tisaniyah dalam tahun kedua enten lama. Wa fiha fa fisana tisaniyah kana ana apa awal adha iku kawitane salat adha. Syahida kang niku ing awal adha sapa muslimin. Kharajam ya sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ilal musalla maring kon salat. Fasalla maka salat sapa Nabi summa foto mengkono khutbah sapa Nabi. Summa doha mengkono korban sapa Nabi kitab saini kan wedhus loro amlahaini kang manis karone, api karone akrona ini kang sungu karone. Tak nang sungu bahasa Indonesia bertanduk karone akrona ini kang bertanduk karone. Fasama mongko nyebut asmo fasama mongko maca bismillah sapa nabi wa kabbara lan takbir sapa nabi wa wadu alan ngletakno sapa nabi rijlahu ing sikile nabi supune nabi diletakno ala sifahina nabi meletakkan kakinya ing atase lembaran ya wetenge utawa gegere pokoke lembaran-lembarane wedhus loro iku mau. Jadi kepalane dipegang tangan sing awake napa untuk diinjak sing boten gerak. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Allahumma Allah minka utawi kurban niki saking jenengan Allahumma Allah minka utawi kurban niki saking panjenengan walakalan demi panjenengan. Fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama al kapsul awal. Fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama yudha iku ndadekno kurban sapa Nabi bihi bil kapsul awal ngurbakno an-nafsi saking awak dhewe Nabi. Wa ailatihi lan saking keluarga-keluargane Nabi al-karimati kang terhormat. Wa tsani utai al-kabsusani ku an umatihi ngurbakno saking umate Nabi. Terus masyhur hubungane Nabi sing korban kedua Nabi ngendikan ini korbannya umat-umatku yang enggak mampu napa korban. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man wong lakukan cuman kudu tentu kemampuan lan muslimina saking pira-pira Islam. Wabakiat lan ijek opo ikilah wabakiat sunnatan wabakiat lan jadi tetap opo ikilah hadi tadhiyah wabakiat hadi tadhiyah sunnatan hale jadi sunnat jadi tradisi lalu kedua hadi ummah ila yaumina maring dinane kita hadai iki wabakiat lan tetap opo tadhiyah sunnatan hale jadi sunnat jadi tradisi lalu kedua hadi ummah ila yaumina maring dinane kita hadai iki. Tiskaron krono ngiling lima maring perkara. Tiskaron krono ngiling lima maring perkara. An ama kamu paring nikmat sapa Allah bihi lan ma ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim alaihi salam. Rupane apa yang dilakukan Ibrahim min fida ibnihi saking tebusan anak Nabi Ibrahim. Wa tasyabbuhan lan krono gawe mirip-mirip. Wa tasyabbuhan lan krono gawe mirip-mirip, gawe keserupaan. Bila hujjah jikan burukong haji fi hadayahu ing dalam hadiah-hadiah yang haji bimina ana ing watasfikon lan krono berantakno membuat bronto rindu sing banget lho jenenge tasfik rindu sing banget itu jenenge tasfik lidzalikal jam'il kabir maring mengkono-mengkono perkumpulan sing gedhe wali fakti Makkah talan krono kabuka Mekah aladikan karena kang ono apa fatu Mekah wis sababan iki dadi sebab likul khairin maring saben-saben kaapian ala umat ing atas. Suma inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe peparek kurban. Suma inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe parek anane kurban. Tradisi penyembelihan lillahi krana gawe peparek Allah taala iku kana ana apa takribul kurban ana iku fi jamil umami ing dalem umat keblana kang durung. Terus kaidah kula wingi semua perintah Quran pasti ma'ruf. Jadi ketika Allah ngendikan kurban zaman itu orang nggak tahu mana kurban yang nyembelih hewan hidup, nyembelih hewan hidup. Kayak yang dilakukan Nabi dan Ismail, dilakukan Qabil ini kan pun kurban berarti generasi pertama setelah Adam, kenapa pun ada kurban. Waktu kubila min ahadima, walau min atokal min al-akhir. Summa inna takribal kurbani mongko nuli sak temene marekno gawe peparek lillah iku kana ana apa takribul kurban ana iku bijamil umam ing kabehane beberapa umat kebiana kang dunya kita. Qala ta'ala likulli ummatin ja'alna mansakan sing nasib. Likulli ummatin tetep saben-saben umat ja'alna gawe ingsun gawe ketentuan mansakan ing
carane gawe nusuk, carane gawe ibadah. Setiap umat itu tak gawe dekevia dewe cara mendekatkan diri kepada Allah. Kang utawi al umat ikut nasiku gawe peparek mansak. Semua umat pasti ada tradisi tertentu sehingga seno para pengiran. Pola-polanya ya sama diantaranya kota itu tergantung. Wa inamal ladzi amsinu te perkara sira kan disarana pola di sana. Iku nasi katun, iku ibadah maksusatun kang khusus. Nusuk itu maknanya ibadah, cuma mustakmal sing terkait haji. Tapi ada maknanya nusuk itu ibadah, cuma umumnya mustakmal itu bab haji. Jadi dia mesti buatan umumnya. Wa innamal ladzi syuri'a iku nasi katun ibadah maksusatun kang khusus di ayamin akhri ing dalam dina nafar as-salasati kang telu di iniha kelawan kahanane ayam salasa. Az-zakat al-maliyah syuriat fisanati saniyah edor qabla fardhi Ramadan wa ma jazama bi milasib wa anfasya fala alam wa taubatul amal. Syuriat dan syarat apa zakat maliyah fisanati ing dalam tahun asaniyati kang kedua edor kan man. Zakat itu disyariatkan tahun kedua bahkan qabla fardhi Ramadan sebelumnya difardhonane Ramadan. Lawama utai perkara jazama atau wama ti pendapat jazama kang masdakno bihi kama sapa Ibnul Athir min annaha min anna wujub zakat itu fitasiah ing dalam tahun ke-9 iku fala Allah muradahu menawa te sing dikersano Ibnul Athir iku baksul umali iku ngirimno pira-pira pegawe zakat iku dia krana nampa zakat tafawati baksul umal iku ala di perkara ta'akhara kang mundur apa lagi ila tasiati maring tahun ke-9 hatta dana sehingga beragama sopan nasu manusia. Hatta dana sehingga beragama sopan nasu manusia bil Islam iklan Islam. Wawa doat lan meletak nopo al harbu peperangan. Auzaroha ing pakaian harap. Atau beban harap sami yang berarti pakaian perang mana nih berat perang ya yang atribut sing terkait perang. Wawa doat lan meletak nopo al harbu peperangan meletak nopo auzaroha ing beban harap. Ba'dal fathi sa'usai fathil Islam ke fathil Mekah. Wadali kau temu kono kabeh. Iku li anna hadil waqi'ah madhuratan disebut di hati si Imam bin Salabain dan Nasai. Dikali dengan pengucapan Imam Allahu amaroka. Allahu ana tau te Allahu amaro merintah sapa wa kang sira. Antak kudan pengalap sira hadis sedekah ta ila sedekah min akhniya ina sangking wong sing sugih-sugih kita. Fatak lesi maha mongko bagi siroha ing hadis sodako ala fukoro ina ada pikir kita. Lawa kudubung dimam utai tekani dimam teng Madinah iku kana ana po dimam sanata kana ana po kudum ana iku sanata khamsin tahun 5. Wa fi Ibnu Khuzaimah lan iku tetep ing dalam Sunan Ibnu Khuzaimah wan Nasa'i wa Ibnu Majah wal Hakim hadis Qais bin Sa'ad bin Ubadah utawa dawuh amarona Rasulullah. Amaro merintah nang kita sapa Rasulullah bisa takotu fitri kelawan sedekah fitrah qabla antun zala sedurunge den turono apa zakat kewajiban zakat. Qala ta'ala khud min amwalihim sadaqatan tuhihum wa tazakihim biha. Khud bi qawsira Muhammad min amwalihim sanging dunyane wong akeh. Wa juga sedekatan hale dadi sedekah hale dadi bukti bener iman dadi bukti sedekah. Tutoh hiruhum kang iso nyucekno apa amwal hum ing para wong akeh wa tazaki lan iso bersihno apa amwal hum ing wong akeh biakan sedekah. Inna zakata satune zakat ya zakatu alati perkara tamamat kang nyempurnakno polati rabtul wahdati ing ikatan persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam. Rabtul wahdati ing talian persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam. Li atfiha krana oleh nyayang zakat atau fam anane sayang krana dadi sosiale zakat atau fam anane sayang alat top ing atase kelas as-sufla kang isor minan nasi sing manusa wa hum ti atop potus wa al fuqara utawa fakir aladikang hum kang ti ladine wa al aghlabu iku sing luwih golek sing luwih akeh topane kelan mesti dimuasatihim kelawan ngekei ning gone fuqara wa iza khati ilalihim lan ngilangi penyakit-penyakitnya fukara. Bayati zakatu ad-domanul akbar itu tanggungan yang besar. Ihayatihim karena kehidupane annas wa amni wa ilatihim lan ngamanno ketruduke umat wa ilahi sesuatu yang gawat. Jadi
Wa amni ghailatim lan ngamanno barang-barang bahayane umat. Wa ziyadati nasri dakwati lan nambahi semebare dakwah. Wa tasbiti man lan ngukono wong lam yastaqira kang urung tetek apa adine agama fitul dini dalam atine man. Wa itki ariqa il harbi lan merdekakno pira-pira budake perang. Lah wakan lan ana sapa ariqa zaman iku aksari naik akeh banget enten kelan maneh. Wa nafaqati lan karana nafaqah fil jihad ing dalam jihad. Kulo dali kautis kabehane mengkono kabeh mumat dino niku ngukuhno. Kulo dali kautis kabehane mengkono kabeh mumat dino ngukuhno. Ngukuhno lirobitati maring hubungan al-islamiyati kang bangsa Islam. Wal wahdati lan persatuan al-qaumiyati kang bangsa kebangsaan. Saiki panane qaumiyah kebangsaan. Jakarta itu sang duit ra kanggo ono masjid itu berlapiskan mas panggung bingungnya nganggo duit. Mandune ngono wong bisa nganggo ali-ali sewenenge pol kok wong paling sugih. Jakarta wong bingung nganggo duit nganti semene masjid itu diganti emas. Berarti orang nganggo cat yang murah-murah ke tukune bangunan gak dicat sampai apa? Emas. Jadian tetap masjid apa Jakarta itu terkenal itu. Baca itu ya. Jadi kan orang Jakarta yang menes. Sekali memarah tuh kolom jembatan. Maksudnya ini cerita dari wahia atau manul akbar hayati. Maksudnya zakat semuanya itu atau manul akbar. Wah sementing gue itu ada takut dalam aku. Kalau sing sinau, jadi nakul zakat sing dibakas ulama isi. Itu bayangannya ya. Dalikal muzaki wa dalikal mal fi qaryatin wahidah. Apa fi qaryatin wahidah. Tapi nak maliku fi ghairi baladil muzaki. Yo kita kudu ana zakat sing ning fi baladil muzaki. Jadi filosofi zakat itu kan koyo-koyo iku jabron di kulubil fuqara. Apa jabron di kulubil. Jadi sing ingkisar iku yo daerah kono mergo sing roh lalu langange truk paham yo ora sing ingkisar ngenes sak wong daerah kono. Kalau kok bis-bis ya. Misalnya besok Haryanto, misalnya terus dua garasi ning Jakarta, atau di garasi ning Jogja. Sengaja saya tonggo sing dadi garasi bis, sontel sitok, protol rantai ini, ngerti wong di bis 10, ngenes. Lah iya ontel sitok protol rantai ini, terus bedino ngerti bis 50 ning garasi, lalu lalang, oh? Lalu lalang. Terus kondektur teko nggo dhuwit sak gebok-gebok kok menes. Terus kowe nganggo takbir, oleh nak zakat, itu wong kudus zakate ning kudus. Ngenes ya mulane bener banget fatwa tetep akinu aku ora dina mergo kitab itu dikarang wong ya tentu dia sak pinter-pintere musannaf ya ngarang itu ya maksudnya ya terkooptasi zaman itu pikirannya beliau kan umumnya di sini ya dalikal mal ya dalikal zaki ya untuk zaki ya balas di dalikal. Jadi zaman gue suka ono malu zaki ono baladul. Ya cara kula ya zakate dibagi wae. Itu ya misalnya ning daerah Sumatera itu nyamu akeh mestine zakat sak miliar ya. Ya didelok-delok kan nek ono daerah tertinggal sing masyarakat tidak banyak ya bagi jiro, tapi ning desamu ya bagi piye tetap wong sugih ku luwih berisik, no? Berisik. Maka karyawan, maka wong maklar liwat minta itu. Jangan tetap. Jadi dari zakat yang dua tempat Allah. Ya ning baladul muzaki, ya ning baladul mal. Terus ketiga fatwa kula niku tetap ono status nasional dan ini harus kita bebaskan. Kalau status nasional, misalnya ono wong sugih, kok wong darani sugih niku kelas nasional. Kalau kalian ono wong sugih sing darah wong sepakat lah ngono iku sugih kelas nasional. Misalnya kok JK kaya Sandiaga. Wis pokoke wong sepakat ngono iku sugih kelas nasional. Cara kula ya oleh dikekno ning pojok Indonesia mana saja, no? Ning pojok Indonesia mana saja. Ya tapi tentu dibagi tidak semuanya karena wong sugih kelas nasional berisike kan ya nasional, no? Berisike kan nasional. Soale donyane ning Sumatera, ning Kalimantan, tapi rapate ning Bali, rapat saham ning Bali. Nek dunya mah gak tau rapat. Lah tetep berisike ku nasional, ini berisike ku nasional. Artinya menurut saya sah saja misalnya zakatnya dekne wong Jakarta, donyane ning Sumatera, kemudian zakatnya tidak kok Jawa, tambah Bali, tak Papua. Mergo dekne sudah kelas nasional, artinya berisiknya ya nasional. Mau berisik, suka berisik.
rapat pembagian saham yang hotel. Terus kue wong kere kadung delok TV, mau delok ceritane juga orang kan. Nah, iku oleh cara polan. Karena tadi filosofi ini zakat itu tetap jabron di kulubil fuqara, namun jabron di kulubil. Pada mengetahui itu bayanul asnafi jelasnya beberapa kelompok asama. Jadi kira perlu nganggo takbir detail, pokoknya cukup nganggo takbir kila laya juzu nafsu zakat wakila ya juzu. Tapi yang aplikasinya yuk kabeh ya juzu sesuai mau nurani mau kan tetap iso diukur nopo. Bisa diukur. Mosok misalnya ke Dis Daryanto ning gone Jogja. Garasi ini kan sebagian yang Jogja. Di jurusan Jakarta ya garasi ini nih Jakarta. Mosok kabeh zakat tidak kok putus mergo sing duwe wong apa? Putus kan gak fair. Padahal pinggile garasi kono kan mesti enes kan apa? Enes. Lalu lalang terus kadang nyempet becak, terus kadang becak sing parkir ngarepe muk wong sugih. Alor itu kan saat. Qala ta'ala innamas sadaqatu lil fuqara ya masakin. Angin sini utawi ketentuan sedekah iku lil fuqara tiga nang fakir wal masakin wal amilina alaiha lan pegawe zakat wal mu'allafati qulubuhum lan ingkang den seneng napa qulubum atine wong akeh wa firqab ing dalem pemerdekakan juga wal gharimin lan wong sing utang fillah wa fi sabilillah ing dalem wong sing berjuang ning dalane Allah wa bin sabilillah ing dalem iblis sabil wong sing merantau faridatan kabeh itu khale dadi ketentuan minawa isane pada mungkin tahu iku bayanul asnafi iku nerangno pira-pira kelompok asama niati kang 8 alladzina rupane wong akeh fau kang den serahno lagu maring ladina ba zakat itu. Tapi nak fatwa kula saran kula nek ana zakat niku separo iku kayak baladul muzaki napa. Baladul muzaki itu nak duwe dunya ning gone daerah liya iku ning baladul. Kulo sering ditamu ngajak ono sing niate debat pikir ya ana sing niate insaf. Nah sing niate insaf iku ya pokoke kepengin penting iku terus zakat kesampaian. Nek niate semuta asir sing gawe angel-angel hukum mau perkara takbir ning kitab-kitab kuno iku wala juzu nak zakat no. Wala juzu nak zakat. Teng kitab-kitab kuno. Kadang-kadang wong salah paham kondisi iku pancen yo ora kebayang mesti tanggamu yo pikir kabeh, tanggo yo pikir dunyane muzaki yo fizalikal balad. Napa dunyane muzaki yo fizalikal balad. Saiki dunya berubah. Jadi wong Jakarta duwe kebon Kalimantan. Kadang wong Ragan juga duwe kebon sawit ning gone Sumatera. Nah kula niku sering ada tamu ya kiai sing insaf. Niku nak kelepan itu. Terus kalau boleh takbir pancen niku khilaf. Tapi kalau khilaf ra khilaf sakjane nek wis ning waqiah itu kudu ra khilaf. Tak balen mana khilaf ra khilaf nek waqiah ra usah khilaf. Jadi kan ana khilaf kila la izin nabi zakat wakilan ku ya. Nah carane ngaplikasino piye yo wis saiki enak wis nyatane ana balad muzaki. Yo ning baladul muzaki lan anak baladul muzaki ana baladul mal yo milih sebagian ning baladul mal dia dadi korban apa? Dadi korban. Misale koyo kula sugih ya kebon sawit ning Kalimantan. Sing bising kan wong kono, lalu lalangi mobilku, bunga-bunga karyawanku, cara pabrik yo limbah, paham ya. Jadi kan yo ora fair, misale dunyaku ning Kalimantan, paham ya. Misale iso kalah langsung sugih apa wae lah. Nang limbah yo ning kono, bunga-bunga karyawan yo kono. Rata-rata nyuwun sewu kuli ku yo uraan. Enggak bunga, sing santri uraan mung kuli. Agak dangdutan kok ngarep bunga-bunga. Kemudian pas wae panen yaitu ada zakatul mal digawa ning baladul muzaki, misalnya kabeh didakok ning desane sing zakat ora baladul mal. Berarti kan mereka hanya korban, no? Korban. Niku cara kula ora usah khilaf. Mesti ora usah khilaf ya nak baladul mal ning daerah iku ya zakate dikekno daerah itu. Tapi ning desane muzaki ya ana zakat. Iki jenenge wong sugih kan. Apa lalu lalangi mobil ya di atas rata-rata, di sini ya di atas rata-rata. Mana biaya barang kudu lomo di atas rata-rata kan tetap lalu lalang. Tetap melok gunakno paling akeh. Kali ke di pondok, jadi paling ngerameni rata di pondok. Bunga-bunga di pondok. Sing rokok dengar-dengar ya pondok. Nah misalnya kan ya seperti itu. Misalnya orang juga nih naruhan kan mesti
Wong fakir kadang ditamu ana mobil setahun pisan. Kowe benda ana nikah. Ya misalnya tokoh masyarakat terutama pengusaha kan lalu lalang mulai maklar sampai macam-macam. Nah, menurut saya makanya zakat itu dibagi saja ya ono ning baladil mal, ono ning baladil musyak. Kadang ono tamu itu rapat iso ngaji wis paro-paro mau nganggo takbir wala itu. Jadi terus meneh umpama sing aran wala juzu naklu zakat kok ijek urip, mesti cara tak takoki mesti pendapatnya kaya mergo naklu iku min ayi makane. Iku ora dipikir ya naklu min ayi makan. Iso wae musannaf maksude wala juzu naklu zakat min baladil mal. Mergo dhisik iku bayangane ya angger baladil muzaki ya baladil mal. Cara wong kono angger sugih ra sugih wong dhisik ra tetep ya dekne ning kono kesugiane. Ya ning kono paham ya. Sugih desa-desa dhisik ra wonge ya ning narukan. Sawah Tegal ya ning narukan. Saiki kan beda tuh. Wong narukan sugih misalnya ke investasi yang kali mantap. Jadi maknanya naklu zakat yang iso wae naklu zakat mendalikal mal atau mendalikal balad. Paham ya? Berarti kan hakikate misale donyamu ning Putih Kalimantan terus mbok sedekah ana wong kono ku naklu ta ora kan ya ora naklu. Apa? Enggak naklu. Ora naklu. Jadi cara kula kila lan kula bola-bali matur wong aja mok ngaji tok tapi roh rasane empati sosial. Kok ngerti mau diul hukmi ngerti. Ya ngerti mau diul. Kalau ana wong sedekah duit 1 juta kayak no santri itu ya maknanya secara definisi santri sapa wae tapi kan kita ya mikir ono santri sing sregep sing kira-kira isya'u ulumuddin sing kita ra sregep pokoke urip ya tentu kita prioritas ya sing sregep kira-kira isya' mergo maksude wong zakat atau sedekah iku ngamal arep-arep pahala misalnya santri mau pindah surut tok apa tok ya dikai sak kadare sing prioritas tentu sing potensi ya ulumuddin juga zakat ning kiai. Terus misalnya kayak maklaran tok sampai santri dasi dihitung ke proposal, bagi tenan sing ya belum ini kan dia tetap gitu. Senajan tok kabeh kecelok. Ya bodoh. Nah kalau zakat itu bagi wong alim sing duwe nurani ngerti. Ya mau mosok ulama memperdebatkan kemungkinan ora oleh zakatul mal di zakat. Ulama siapapun mesti setuju. Paham ya? Mereka orang kebayang kan kowe di pabrik misalnya yang Kalimantan limbah ya nang kono, bengak-bengok karyawanmu ya ning kono lalu langange mobil diru mobil ning kono. Ganggu wong akeh ya ning kono. Kemudian berhubung kowe narukan kabeh zakat misalnya pabrik juga kan sampai 1 miliar. Wah, kan terus kayak nang narukan kabeh alasane wala juzu naklus. Kan kriminal. 1 miliar kan zakat. Zakate supala lebaran zakat itu 2% hitung. Pokoknya per 1 miliar itu 25 juta. Kira? 25 juta. Berarti 1 triliun itu berarti 250 juta. Padahal Sandiaga itu dunia Singapura KPK 5 triliun. Berarti 1 miliar. Kira? 1 miliar. Zakat Sandiaga 5 triliun. Itu dunia sing dilapor. Itu gue mendem gue mati. Wah, orang usah dikekno lah jantungnya langsung mati. Gitu apa? Oke. Hanya zakat meluah gitu. Jadi mulanya bener. Wong pakar-pakar ekonomi Islam nak muji zakat sundul langit. Memang solusi ekonomi betul. Mereka mau maksudnya zakatnya wong juga yang dari Sumkala, koyo jika iwan zakat. Nah, dunia sing dilapor 5 triliun zakat itu 1 miliar. Kan per 1 miliar itu 200 juta ya? Iya. 1 triliun, berarti 1 miliar. 1 miliar misalnya sak desa yang fakir mayoritas mungkin yang fakir. Dengan Rasul Muhammad marum al-fuqara alladzina hum al-aslam. Bisa mulai top kan waktu macam Allah. Sayyid Muhammad sama Mekah dari yang fakir apa? Mayoritas. Orang ngerti Indonesia malah kulluhum ajma'un. Dengan Mekah cek dawuh apa? Al-aslam. Orang ngerti Indonesia kulluhum ajma'un. 1 miliar misalnya saya melarat sak desa itu 1000 untuk pirang 1 miliar nak sing melarat wong 1000 1 juta 1 miliar kan 1 juta bisa apa 1 juta minggu 1 miliar 1000 kan 1 juta berarti wong melarat 1000 itu keduman 1 juta terus sing sugih kaya JK iku wong 20 juta wis kena nggo tuku wedhus macam-macam.
Wes iku ora mergawe setahun sing marat ya ora ngono. Sing juga aja sitok 20. Berarti wong sitoke entuk 20 20 juta. 20 juta. Tiap tahun misalnya tiap ape bodo. Wong mlarat entuk 20 juta. Lah anak wong mlarat iku konaah uripe sak wulan mau entek 1 juta. Berarti setahun kalong 12 juta. Cek duit ngopi 8 juta. Wah. Mau di kongkon sing sugih wis ndongakno nang masjid ora usah mergawe kasil yo. Kasil. Berhubung zakat fitrah zaman babisi mau ya. Opel apa menang. Paham ya, jadi eling-eling. Jadi maksudnya zakat solusi itu contohnya sing ngene. Paham ya contohnya sing. Sami ya tuh sithik. Ini kan ada tadi. Urung zakat ning Arab. Jadi mergo zakat itu 2,5% tiap sak sudah wis lawe. Pokoknya nak 1 miliar itu gitu. Padahal lagi yang di dunia 1 triliun. Itu dunia ngomong Jakarta itu dilapor ada yang 5 triliun. Malah gila itu nggak ada di Jakarta yang di duit 50 triliun. Coba itu. Berarti per 5 triliun dari 1 miliar, 50 triliun. 5 miliar. Apa 50? Kan per 5 triliun itu 1 miliar. 50 itu 10. Berarti bro. 2 miliar. 2 miliar padahal wong Indonesia sing duwe dhuwit 50 triliun itu kuat. Wong Islam itu. Ya solusi tenan. Takwilul berarti ada takwilul. Isana tisaniati sira jaba kuwilat den dinda wal kiblatu kiblat. Allah tikang kanu kang ana sapa wong akeh wis paduluna masuk sapa wong akeh ha ing kiblat fi salatin dan salat wong akeh wa ya ku Baitul Maqdis atau Baitul Muqaddas. Dipindah ilal Ka'bah ini. Wah guru kita baca kadang Maqdis kadang apa baca. Ilal Ka'bah maring Ka'bah al-musyarrafati al-kang terhormat di Makkah ala dikang dia kang telati ku awal dene kawitane kiblat uji aran cerita apa dene asma. Jadi kiblat itu dipindah ping 3. Nabi pertama ya madhep Ka'bah. Kita tahu zaman Nabi di Mekah ya madhep Ka'bah. Karena beliau kalau sholat ya madhep Ka'bah. Pas tenggene Mekah ambil Allah diutus madhep Baitul Maqdis. Itu mau 16. Pokoknya semua khilaf itu antara 16 dan 17. Antara 16 dan 17 bulan. Jadi itu dipindah malih ke Mekah. Dipindah malih ke Mekah. Jadi orang kok langsung ke Baitul Maqdis. Lane wa ma ja'alnal qiblatal lati kunta. Itu ulama khilaf. Kunta itu maknanya itu fi'il madhi. Jadi maknanya ya kunta kang tahu ana sira. Tahu ana iku ya binisbat periode Makkiyah ya panjang kiblat itu Ka'bah. Binisbat awal Madinah, awal periode napa Madinah. Kiblatnya Baitul Maqdis. Terus balik meneh ning Mekah. Mulane disebut wa ma ja'alnal qiblatal lati kunta. Maksudnya aku ra nggawe kiblat sing kowe tahu nglakoni. Tahu ya manane tahu. Ning Mekah ya tahu, kemudian ada syariat Baitul Maqdis ya tahu. Dari itu balik nih, makanya apa pangeran oleh ngendikan itu wa ma ja'alnal qiblatal lati sing kunta alaiha illa lina'lama. Iso bemanani fi'il madhi, iso bemanani zaman sing wis mustamir, sing terus menerus. Jadi misalnya kayak gini, nak wong sugih itu nak cara bahasa Arab ya kuntu ala hadhil hal. Saya akan selalu seperti itu. Kali pulau sebagai wong alim senengane mulang. Kuntu ala hadhil hal. Saya akan begini terus. Nah, ya sama seperti berarti nak kunta itu maknane ngono berarti alih maknane ya Mekah dan saya tidak menjadikan kiblat yang kamu akan selalu di situ. Maknane Mekah. Ono sing maknane kunta itu memang fil mandi yang kamu pernah itu maknane periode Mekah ya pernah, periode Baitul Maqdis pernah. Lah ambek pangeran dipimpong. Nak kowe mukmin tenan dipimpong pangeran ya nurut, sama Ka'bah ya nurut, tanpa takok, kon madhep Baitul Maqdis ya nurut, tanpa takok, dibalekno neh ning Mekah ya nurut, tanpa takok. Lah tanpa takok itu jenenge illa lina'lama mayyat rasulullah mimman yang mana ana santri kok pelaturan kiai ini dirubah-rubah kok takut itu berarti fikol bihi nifaq tetep ana nifaq. Kok pangeran kadang ya jarak pelaturan dirubah-rubah tapi wong ora oleh takut. Nah takut berarti munafik. Kok bukti seneng itu pokoknya rata takut. Mesti rata takut ning ati pokoknya
setuju. Mereka mau pangeran yo bolak-balik ngubah hukum. Ya Ka'bah itu Ka'bah sih. Kayak kiblat itu Ka'bah sih. Pero kan periode Mekah Nabi nak sholat madhep apa? Madhep Ka'bah. Paham ya? Terus neng awal Madinah pindah ke Masjid. Terus ber 16 bulan dipindah lagi ke Mekah. Tapi Nabi ra tau tak. Sahabat ra tau tak. Ya, pangeran kadang nimpong ini ngolah ngaleng ini disebut illa lina alam wa ya tarang rasulullah wa kana sakatirotan illa alam. Karena misalnya gue penggemar Mbah Mun, ya serasa takut. Lalu menangi, yai ngeritik kurikulum kalau menangi kan. Putrane yai rano sing SD. Kalau nu sak angkatan wis kambil gitu. Kalau kadang digandeng yai, aku tirakat. Wong-wong wis gawe kurikulum aku, ora koyo menangi. Yo menangi yai ngersakno kurikulum. Tidak kok ngundang. Jadi yang ini nak kowe seneng dia ini rasa mbok takok 5 darah. Jadi justru gonta-ganti ini ikhtiar dulu ngetes keimanan kita, ngetes mahabbah kita. Yes mau nunggu pengen. Misalnya ini lucu mau dunia lah, jadi pangeran ya diatur. Jadi hukum yang dirubah pangeran bolak-balik kuat. Khomer, tahrimul khomri dirubah bolak-balik. Kiblat ya dirubah bolak-balik. Al-wudu memang masa benar ya dirubah bolak-balik. Sampai istaqarral amru ala adamil wudu mimma masad benar. Jadi di sini kan bermasak mangan kok masakane itu sesuatu yang tersentuh hati. Jadi kalau mangan apel gak wajib wudu, mangan kurma ora wajib wudu. Maka makanan sing gak tersentuh hati. Kayak nak ngopi, mangan gedang kurang, mangan hal-hal yang awal prosesnya melibatkan hati urian ini. Aku angan-angan normal ya ngono. Mergo wudu iku mateni geni. Jadi geni biaya simbol setan. Apa? Simbol setan. Sementara Islam itu simbol swarga. Jadi kamane setan itu geni, swarga itu badah. Makanya Nabi itu lama sekali apa al-wudu mimma masad benar apa al-wudu mimma masad. Lama sekali. Yang Nabi baca dar nopo sing masakan ya wudu. Terus suwe binasa ora usah wudu mimma masad. Sahabat ya pokoknya samina kok. Nah, ketika masih periode itu ya kita tahu filosofinya meskipun kita nurut tak karena filosofi itu. Seorang lagi ya. Ketika periode itu ya kita tahu filosofinya, tapi orang perlu hukum itu karena alasan itu, paham ya? Artinya ini loh, umpama kok ditegir tetap wudu memang masa benar, kita tahu hikmahnya tadi, filosofinya benar itu simbol setan, apa? Simbol setan. Sementara kita bermunajat dengan Allah, mak itu simbol suar. Ya, sudah kan wajar kan berarti perlawanan terhadap masa benar dengan wudu. Umpama syariat itu masih kita tahu filosofinya, apa? Tapi umpama tahu tidak tahu, wong iku perintah Nabi ya samina. Nah saya ini ternyata terbukti dirubah ya alhamdulillah. Tapi kita ngerti kenapa pernah terjadi periode. Kami jenenge apa? Ya samina wa nah tapi nak kepeksa alasan ya roh wae, tapi rasa jadi hujah. Kalau ketika bangun tak kerja kurikulum kita dialasani. Zaman akhir bodoh salah itu wis mati lah nak. Kiai alim kalau kurikulum terus piye umpama jadi kita roh hujah ya mempertahankan salah paham ya. Tapi ketika beliau ngersakno ya kita ora alasan yang zaman wis ngene. Tapi cek roh ya tetap kita samina. Itu sini maksud pangeran apa wa ma ja'alnal qiblatal lati kuntum ta'alaiha illa lina'lama wa yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala. Meskipun pangeran akhir dawuh wa in kana stakabiratan illa 'alal ladina. Itu maknanya kan meskipun itu berat bagi mereka yang kadang punya argumentasi. Ya, ini jadi kelemahan argumentasi apa? Kalau ada perubahan kaget, apa? Kaget. Maknanya wa ingkana meskipun itu berat bagi mereka yang kadang punya argumentasi. Karena harus meninggalkan argumentasi itu demi nurut di Allah lan Rasul. Kulon di konco kata sing angkatan awal, termasuk guru-guru kulo zaman teng MBS. Niku yo ngomongnya lucu, udah dolan dengan kulon pernah kurikulum. Cerita, walah Gus. Saya dia ingat sana kurikulum. Anakku kadung goblok, serasa bahasa Inggris, serasa ibadah. Ya rata sekolahmu. Dibule bareng anakku kadung radio ijazah. Saya ingat sana. Kita sekolah harus kadung tuh. Kemudian dia menangi naskul istihad tuh, nggak menangi naskul istihad.
Terus piye jenengan getun? Ya ora getun, cuma kadung goblok wae. Anake kadung gak intelek apa? Enggak intelek. Misalnya bocah anak iki lucu, yo anak iki lucu, seras sekolah umum, bocah serang ganteng elek terus lucu. Terus bareng lugu tawakal nekuni salah ora keramat kan terus pikirin terus awet tenan maksudnya awet kula kan wong keramat dadi meskipun nekuni salah kan tetep ora melarat tapi nek bayang serah keramat oh yo ora sarjana ora keramat pangeran ngeramatno alasan hafid yo ora lanya alasan alim takrib lam yajri paham ya alasan pidato pe mlebu dekne wedi dosa mergo jare api-api agama ku sing ngomongan sak kadhe ya akhire kan melarat. Mergo dari sekian sisi wis malaikat Mikael ku gak dia alasannya ki rezeki mau. Rezeki mulang ra mulang, rezeki alim ra alim, hafid gak hafid. Rezeki sabar, malaikat ngerti hatimu asline ra sabar, kepeksa wae. Sabar. Nah, jadi cerita, jadi uang nak ono istiadat guru itu ya nak sedang berjalan, kue kudu roh hikmah, nak sedang berjalan. Tapi nak misalnya itu dinasah, ya tetap kita saminan atau. Mereka wa indana sakatirotan ilahaladina. Jadi sahabat sing pikirane maju, sing sering maca Taurat Injil kaya Zaid bin Sabit kok itu teke maju. Iku ya seneng betul mak. Alasannya jadi tren dunia. Zaman itu jadi tren. Mereka Yahudi masuk betul masuk, Nasrani masuk betul masuk. Artinya masuk Ka'bah pasti itu minoritas, apalagi posisi di Medina banyak komunitas Yahudi Nasrani. Itu masuk betul masuk itu keren. Zaman itu keren. Itu agama samawi pas itu yang besar tentu Yahudi Nasrani. Semuanya kiblat betul. Tapi Allah perso nak betul masuk itu kalah tua mbek Ka'bah. Mana akhirnya pangeran oleh belok kanjeng Nabi cara Jawa ini mati-matian sampai inna awwala itu idealina wallahi wakatan. Cara pangeran ngendikan ngene. Cara pangeran nyalano sahabat sing pikirane ngono. Rumah samu Baitul Maqdis luwih keren timbang Ka'bah. Lah nek tua-tuanan ra tuwa. Tapi sahabat pas iku ya menungso. Pikirane tren-trenan nak tren Baitul Maqdis. Jadi sahabat pikirane tren-trenan nak tren Baitul Maqdis. Mergo agama samawi zaman iku Yahudi Nasrani. Baitul Maqdis. Jadi cara sahabat yang senang masuk film keren, no? Keren. Maksudnya ngikuti mainstream, no? Mainstream. Akhirnya, tapi pangeran ngerti banget, perso banget, nak tua Ka'bah. Tapi Ka'bah kan harus mati suwi. Daerah itu, maksudnya daerah itu kan harus mati suwi. Kok Yahudi Nasrani wis gak ngambus Ka'bah. Akhirnya pangeran ngiling, no. Ora apa-apa, jangan madhep Ka'bah. Malah nak tua-tuanan ya tua. Kalau kata pengiran terang no inna awal itu udah nasi laladi maka kata kau